Kok dintekno kabeh. Sing sepa, sing selawi juta gawin tuku sembako. Wong melarat, Pak. Sing selawi juta gawin tuku sembako embek digawe ndandani omahmu sing rusak. Omah ya wis rusak, Pak. Kae ndandani omahmu sing rusak embek gawe napa? Tuku sembako. Sing selawi juta iki Sofyan gawin usaha. Loh, Kanjeng Nabi ini ngoten, Pak. Seneng nek sahabati usaha ini seneng. Gak seneng Kanjeng Nabi nek sahabati gak nyebut gawe gak seneng. Seneng Kanjeng Nabi nek ono umat ini ku gelem usaha. Gak wiritan tok. Ngoten lho, Pak. Wong wiritan tok mawon bojone takon, Mas. Gak nang pasar ta, Mas? Subhanallah, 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 subhanallah. Mas kan duwe alhamdulillah, alhamdulillah. Terus no jari bojone, terus no sampean wiritan iku. Engko tak botok no tas B sampean. Lho ngoten, Pak. Subhanallah. Kanjeng Nabi niku seneng nek umate usaha. Ngoten iki. Nah niku. Sponsori niku akhiri sponsori niku dituruti omong Kanjeng Nabi, Pak. Sing selawi juta hawis damel usaha. Subhanallah. Usaha ini ku, Pak. Terus meningkat, terus meningkat, terus meningkat, terus meningkat, sampai ngalang-alai sinten niku sapa? Utsman bin Affan. Usaha meningkat wong Kanjeng Nabi, Pak. Gitu. Sing ndongakno Kanjeng Nabi niku. Meningkat. Tapi sayang, biyen Sofyan Ats-Tsauri melarat-melarat ini ku awake ganteng, Pak. Gagang kan ganteng. Dapak saiki sugi, duwe akeh, wong iki tambah kuru. Nang masjid ngaji delok, kok tambah kuru iki, motone rembes, motone kuru. Apa iki kedonyan mbek iki? Nah, ditakoni mbek Kanjeng Nabi, Sofyan rene mari pengajian. Tak delok awakmu iki kok tambah kuru awakmu. Usahamu yo maju kok tambah kuru. Biyen awakmu ganteng biyen. Saiki kok tambah kuru, awakmu motone rembes. Apa? Kedonyan kon biyen dari Kanjeng Nabi. Mboten Kanjeng Nabi, kula mboten kedonyan Kanjeng Nabi. Jawabe Sofyan Ats-Tsauri. Mboten Kanjeng kula mboten kedonyan kula niki. Kuru niki kula jarang mangan. Kula jarang mangan. Lha opo kon gak gelem? Nggih pun mergo kula niki selalu eling sampeyan Kanjeng Nabi. Mboten. Lah motomu kok rembes apa? Kula niki jarang turu Kanjeng Nabi. Mergo jarang turu. Lah opo kok mikir aku awakmu niku? Makane kon biyen tak kandhane aja dadi melarat ae enak kon niku. Wes saiki tambah guru, teman. Ngeten Kanjeng Nabi. Kula niki sak niki saged kepanggi sampeyan, saged kumpul mbek sampeyan dari Sofyan. Nek jamaah kula saged jamaah mbek sampeyan. Nalika di medan perang kula sing bagian nyekel pedang sampeyan. Lah besok kula niki nek wis mati, napa sok petuk sampeyan. Masih kula mlebu swarga, saya mlebu swarga. Swarga niki mboten padha Kanjeng Nabi. Ngoten dari Sofyan Ats-Tsauri. Kepikiran besok nak swarga gak iso kumpul ambek Kanjeng Nabi. Subhanallah. Terus Kanjeng Nabi matur Sofyan, ngene lho Sofyan. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Sapane wong sapa ae wong sing gelem ngurip-nguripno sunnahku jari Kanjeng Nabi. Faqat ahabban yaiku wong sing jenenge cinta nang gone aku. Man ahabbani sapane wong sing cinta ambek aku mai fil jan besok bareng-bareng mlebu swarga ambek aku. Dingotenaken. Cek kuatir kon. Kok gen-gen nglakoni sunah-sunahku Sofyan kon besok bareng-bareng mlebu swargane Allah bareng-bareng aku. Muga-muga kula kalih sampean katut nggih. Amin Allahumma. Amin. Termasuk kalau kalian sampaikan ini, sing ngelakoni sunnah sunai,
sunah Kanjeng Nabi dilakoni kabeh, senajan ndak semuanya kita lakukan sunahnya. Ya, insyaallah beberapa sunah yang bisa kita lakukan, insyaallah kula sampean. Iki critane sinten iki wau? Sofyan. Tak sing numpak gombal wau kan dereng. Wah niki suwe Pak, kula singkat mawon. Nah, sakniki critane sing numpak gombal Blue Sargo niku. Ketika sahabat Abu Bakar jadi khalifah, sak mantune Kanjeng Nabi sedo, khalifah Abu Bakar niku dadi dadi presiden Kanjeng Nabi. Dan Umar, sahabat Umar usul Abu Bakar, sengenak Quran iki dibukuno. Soale apa? Ake sahabat-sahabat sing apal Quran melok perang-perang iku ake sing mati syahid. Langkuk sopo nek gak dibukuno Quran iki, kutu sopo anak cucune awak dhewe iki, generasi penerusnya kan gak iso maca Quran. Mboten lho. No Quran iku biyen iku Pak disalatan nggone gudang. Abu Bakar mboten purun, diusuli kali Umar mboten purun. Oh gak, iku bid'ah iku. Kanjeng Nabi gak ngutik-ngutik iku. Ah, paham ya? Kanjeng Nabi mboten mboten purun. Iki tetep mboten dibukuno. Tapi setelah Abu Bakar sedo diganti Umar bin Khattab jadi khalifah, mulai dirombak Pak. Quran harus dibukukan. Oh, nah, maka no, nek Abu Bakar itu melok Kanjeng Nabi. Nek mergo Kanjeng Nabi gak ngongkon, ndak melakukan Quran ini dibukukan. Tapi Umar delok mikir no generasi penerus sing kok gak iso maca. Wong Quran biyen tulisane gak ono harokate, Pak. Gak ono titik-titik, gak ono. Sampeyan maca ya bismillah ini gak bismillah. Iso-iso bismillahirrahmanirrahim. Gak ono sale titik-titik. Wah, niku dirombak kali sahabat Umar bin Affan. Wis. Nah, wong biyen traweh niku, Pak. Traweh niku jaman Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek melok Kanjeng Nabi, mek telung bengi lho, Pak. Traweh niku. Telung bengi. Nah, Umar biyen delok wong sahabat-sahabat nek traweh niku ijek sembahyang traweh nggih, tapi ijen-ijen. Ijenan ngoten lho, Pak. Adine tok salat traweh sendiri-sendiri. Biyen niku ngoten. Akhirnya Mbak Umar dilemu, wis ngene iki apa? Wis ayo bareng. Jamaah kabeh. Dadene semua sing dadene imam, terus tunggal sahabat sing asal dadene imam. Nah, niki Pak, mulai traweh. Traweh niku mulai ana imame bareng-bareng. Biyen niku sembahyang dhewe-dhewe, Pak. Akhirnya diwon Mbak Umar. Makane termasuk bid'ah hasanah, bid'ah sing paling sae ini salat traweh sing dirombak ambek Umar iku wae. Makanya sampai ini traweh itu termasuk melok Umar. Dalile Umar itu sing ngejak napa traweh berjamaah dilakukan selama satu bulan, termasuk pinten 20 rakaat termasuk 21 dengan witirnya niku sing sampean lakoni niku. Oh, dirombak Al-Qur'an pun dibukukan. Bukukan sampai Umar Umar napa niku? Umar sedo ganti sing dadi khalifah sinten? Utsman bin Affan. Wah, dirombak malih kali Utsman bin Affan niku. Wong niku sing gak tepak ditepakno, nggih. Huruf-huruf Al-Qur'an sing gak tepak ditepak-tepakno kabeh pun sae punan. Nah, ketika itu sahabat Utsman bin Affan niku ketika membaca Al-Qur'an, pas maca Al-Qur'an ya termasuk lemeke niku wau sing lemeke sing tuku 50 juta niku gawe lemek. Nek maca Qur'an mesti ki ambake niku lemekan sing lemekan gombal niku wau. Nggih, regane pinten niku wau lemek niku? 50 juta. Gawe lemek Mbak Utsman. Mergo sing nyekel Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi man kon besok iku mlebu swarga numpak gombal. Ketika Utsman maca Qur'an dibunuh dari belakang oleh orang kafir, dipateni Pak. Sampai darahnya sampai gombal yo iki Pak.
Nah, niki numpak akhirnya Utsman bin Affan masuk Gurgal numpak gomba. Subhanallah. Lampun telas cerita niki. Jadi sinten Utsman bin Affan mlebu swarga numpak gomba. Akhirnya mati-mati syahid sampai sak gombal-gombale sampai dipendem sak gombalane ini yaiku sing diarani wong mati syahid numpak gombal. Mlebu swarga numpak gombal. Nek kula kali sampean duka numpak napa Pak mending-mending niki. Wis muga-muga husnul khotimah ngoten mawon nggih. Sampai amin Allahumma amin. Pun. Diterusaken Pak nggih. Terus ngajine fal yakun nasyan. Dawu madhe wonten annahu ruwiyalan den riwayataken rocaken dawuh Utsman niki wau. Ruwiya dan riwayataken an Utsman sangir Utsman bin Affan annahu dune sahabat Utsman bin Affan iku kala dawuh Utsman man sapane lam yasdad. Sapane wong jari tole Utsman bin Affan lam yasdad. Lam yasdad kang ora tambah. Yauman ing dalam dinane yaumin kelawan dinane khairan apa khairan apane apane khairan kebagusane fadzalika mongko utahe mongko menungkono wong rajulun iku wong lanang tajahaza kang cawis-cawis sapa man ilan nari maring neraka ala basiratin ngatasi peningali ati rawahu al-askari dan dengan dawuh sapane wong tersiu sahabat Utsman. Sapani wong saben-saben dino ye, lanang wedok sapani wong lanang wedok saben-saben dino ye, gak iso nambah kesaenan. Sapa-sapani wong saben dino gak nambah kesaenan. Kesaenan ini gak tambah. Kelekan ini sing tambah. Kesaenan ini boten tambah belah. Mongko wong niku siap-siapo mlebu neraka. Mergo kesaenane bendina mboten enten. Kelekan terus. Pan cecek kali dawuh Kanjeng Nabi, "Mangkan yaumu khairum min amsi fa wa rabbih." Barang siapa yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin, saiki ambek wingi si apik saiki, mongko wong iku dikategorikan orang itu orang yang beruntung, wong sing untung. Mbek wingi kelakuane mbek saiki luwih apik saiki wong untung. Beruntungnya bagaimana? Beruntungnya orang itu bisa melakukan kebaikan-kebaikan. Waktu yang begitu panjang banyak dilakukan kebaikan-kebaikan wong untung. Nggih. Terus salajengi matur manung kanjeng Nabi, mangkane yaumuhu misla amsihi. Sinten tiyang sing sakniki ambek wingi padha gak nambah. Ya ngono-ngono wingi ya ngono saiki ya ngene. Kan ono tambahan 11. Heh. Kan ono gun pak gun. Gun pak gun jare wong juro. Terus Kanjeng Nabi napa? Misla amsi fa wa khosir. Wongku rugi. Wongku rugi. Rugine napa? Wong mboten enten tambahan 11 pancet. Nggih. Biyen wingi mbek saiki pancet gak nambah. Mestine kan kudu nambah niki mboten pancet, kelakuane pancet. Niki diarani wong rugi. Rugine mboten sempat waktu yang 24 jam itu banyak tidak digunakan untuk kebaikan-kebaikan. Nah, sing nomor 3 niki pas kali dawuh niki wau Utsman bin Affan niki mangkana yaumuhu sarron min amsi wa huwa mal'unun. Barang siapa yang hari ini perbuatannya lebih jelek daripada kemarin. Loh, lak tambah elek. Tambah elek. Enggak tambah api. Lebihnya apian wingi, saiki tambah elek. Subhanallah. Maka dene wa malunun, orang ini akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula kali panjenengan termasuk orang yang beruntung. Muga-muga tambah dino tambah api, tambah dino tambah man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia itu orang yang beri panjang umur, semakin tambah umurnya semakin baik amal perbuatannya. Wa sarrun nas man tola umruhu wa sa'amaluhu. Dan sejelek-jelek manusia yaitu tambah umure tambah tapi tambah elek kelakuane.
Muka-muka kalau sampean tambah umur, muka-muka tambah api kelakuan kula kali sampean. Wallahu a'lam bissawab. Mengatakan para bapak, para ibu jamaah, kajian kitab Nasuhah yang dibuat, mugi-mugi wonten gunolan manfaati. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra. Salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a mashayikhina wa mu'allimina talabatana talibina yawmina hada ila yawmil akhirah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا طلبة طالبنا يومنا هذا ليوم الآخرة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli